Apa? Ninggal, Mas. Hah? Ninggal. Wis kono. Ya pilih ninggal gek golek liyane ngono. Piye to? Ya karepmu narot ninggal ya kono. Ya. Ngene. Ayo kok bandem lho kowe. Oh. Kaya Resi Bisma. Kaya Resi Bisma malahane jengges kowe gundulmu tak pecah ya. Oh, kae emosi tenan lho. Emosi aku ngasih ora aku ki mongko ora emosi karo kowe. Aku ki kala mangsa oleh nengan iki nggo ngedemke emosiku. Malah dianggap nesu. Mamu ki malah ngece lambene ada. Aja digongke men. Nah. Matur nuwun. Nuwun kula nuwun wonten ing lalatan duku Keto Sasri jewiran jewiring Klaten. Sadrenge kula uluk salam. Kula nuwun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pitupangan kalian kula. Petro kantong bolong. Wonten ing dalu niki sowan wonten ing mriki ingkang kaping kalih. Alhamdulillah mugi tansah mangke kaberkahan kasugengan saha karaharjan dipun ingkang tansah mawantu-wantu. Mugi pikantuk saking ngersanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Matur sembah nuwun. Wonten ing acara dalu punika mengeti hari jadi Kota Klaten ingkang kaping 219 kalian miras-miras menyongsong satu Muharram. Nggih matur sembah nuwun.
luar biasa telu niki bagian dasare warga mriki kompak sedaya nggone ngawontenaken aditra nggih menika nguri-uri budaya Jawi. Mugi-mugi sedaya tansah lestari. Matur sembah nuwun. Hilir-hilir tanture musumile lagu wajib menawi sowan wonten ing ngetos asri jubiran-jubiring kladen mriki ingkang kedah dipun tembangaken nggih menika pun ilir-ilir nggih matur nuwun. Hooh bener aja titik pas aja dekek ngarep awan ku kemresek mikir suwanan. Soale geni kan murep molat-molat kan ana suarane to. Potok-potok-potok. Kayune do kobong. Perketek-perketek-perketek. Matur nuwun. Dalu niki kemarin ngantri waranggana cacah jiro lupatmo nemtu ada cabenipun meniko ngantri cacahipun wolu neng gandeng dalu niki sing setunggal izin mergi wonten ayahan sana sipun mulai saking meniko nggih namu kebasanipun beto PITU PITU matur nuwun. Mereka wonten ingkang saking sisih wetan piyambak mereka wonten asmanipun Nduk Mega Prastiwi mereka saking Laladan dari Ponjong rumahnya deket Bedoyo dari Sawit Gombang Sawit Kidul itu anu niku kok itu Mega Prastiwi saking Monjong lajeng yang sebelah kiri ini pun Mega Prastiwi mereka Mbak Anggi Widya mereka saking Laladan Serpeng Semanu anu Semanu Serpeng Semanu Gunung Kidul Indonesia Raya mereka saking Gunung Kidul sedaya lajeng sak pengere Mbak Eko sak pengere sak kiwone Mbak Anggi menika wonten Mbak Niken Asia. Wonten mriki iya sik to. Utawi wonten mriki mriku Mbak Niken 2. Mawi basa Inggris. Nika Mbak Niken saking Laladan Bendung Semen Gunung Kidul. Lajeng kiwone menika Mbak Yoga. Aki ngapa itu kenal ke sinden wah ngono ya mereka asli ini pun Gunung Kidul Mbak juga ki asli Gunung Kidul wah asli Gunung Kidul ya neng pikantuk garwo ono ing Magelang woi atuh lho atuh wah cerak Borobudur cerak wih banget iya saat dewe yoneng Borobudur kaya terus rasanya yang darah kono iya
Mula Mas Moko iki meng ngepit. Iya, sesuk iki meng ngepit. Iya. Ngepit kayak pitan jeplos. Iya. Kaya sirkus. Neng pite lak komplit lah nek sirkus lah meng sing rodane siji. Ha iya. Roda telu malane. Iya. Mbak Yoga ya seko mentel seko mentel iya cilik Gunung Kidul ya terus sapa kuwi terus kiwane Mbak Anggi kuwi ana Mbak Tia wo Mbak Bedun eh Mbak Yoga eh kiwane Mbak Tia kuwi Mbak Mbak Tia ya. Lah yo Mbak Tia kiwane yo gawe. Wo Bagong iki kocok rae. Kuwi kiwa sak konoke kulane Mbak Yoga kuwi Bu Tia. Kuwi garwane Ki Kiwarinso. Ya. Ngandane kok. Ya. Sekeng Randusari. Amin. Amin. Gedung Kidul ya. Orang dusar waktu si karang amin guru gitu ya terus kiwane menikah wonten ibu waro waro Sutarni ya saking ngelebak katongan Gunung Kidul ngelipak katongan ngelipar Gunung Kidul ya menikah ibu penerangan lu kok lamboknya damar wo Damar kira lilin aja. Mulai kau aja. Terus yang kono aneh bu Butarni ki pinggir dhewe kono aneh kok kono aneh lah. Kono aneh Butarni alias yang pinggir dhewe kowe ibu Dokter Andra Liliawati ya. Saking ngelebak ugi neng pidalem wonten Primbinin Prambanan ya Semelan Sleman ya ya gane kenalke ora awas ya kenalke men warga Jwiring Presa ya saka sing ngegong kae oh ya kae jenenge Glondong Aku gelondong kae Mas Klimen. Wo. Seko Sendang Tirta ya Mas. Oh, seko Sendang Tirta. Ya. Kae pisanan nyusul aku pas neng Sendang Tirta kae reng. Ha iya to. Mas Klimen. Ya. Klimen the killer. Ya. Bos mobilnya sapa sing ora remuk dicekel kae. Ha iya. Nek ora mogok ya pol-pole rompol racing. Iya. Terus mengulon mengalor nang nggon kenong. Iya. Kuwi ana Mas Damar ya, kuwi nggon kenong kowe. Disoteng, ah kuwi nggon kenong kuwi jenenge Mas Damar. Asmane Mas Damar kuwi sing lucu kuwi. Iya. Kuwi ana kembarane. Mas Damar kuwi ana kembarane. Endi to brok nggih? Ndi bro nggih. Wis pokoke kaya brok kuwi wong. Ha iya ta, iya. Terus mengulon ana Lek Karsi, ya kuwi bapakne Kimpul, ya. Kuwi lagi ndelok HP, ndelok film kuwi. Nyimak streaming kaya wo iya iya. Lek Karsi, ya. Terus mengidul rodok ngidul ngetan kuwi ana Ki Sulis Prianto SSN. Oh ya. Dalam kurung Wagimen ya. Ki Sulis Prianto dalam kurung Bronjong. Ganti kleru. Iya. Terus beralih ke Gon Temung. Ya, Gon Temung sing etan dhewe kae ana. Ki Moko dalam kurung Mr. Bean. Ya. Wah. Kayak lucu piyane. Iya. Kayak Mr. Bean wis lemu. Iya.
Terus ngarepe Mr. Bean, kulone Mr. Bean kena bayi tabung. Oh iya. Hah? Walang kadung. Ya, walang kadung semono kuwi meng walang kecek kowe. Kowe ya. Kabare lho, Rek. Apa? Kabare. Apa? Bojone karep ditukar tambah. Oh. Dijol ke sing luwih tuwa. Ayo terus sing kulone Mas sapa Walang Kadung utawa Mas Alpan kuwi, kuwi Mas Juang Perkasa. Iya. Perkasa, Mas Juang Perkasa dalam kurung Suneo. Suneo kuwi ya iya. Uga iso disebut TOG OG Togok Togok. Terus ngarepe Mas Juang kowe sing marep rene kowe jenenge Mas Ajik, Mas Wor-wor, Mas Baut. Wow. Angger muni ngono wis persis Mbah Baut. Ha iya. Terus sing ngarepe kuwi apa? Mburine Mas Ajik kuwi. Kuwi wah kuwi kuwi jane penjaipong. Oh, heeh. Kuwi jane penjaipong. Ya, ning bengi iki linggo ning Saron nomor papa. Lho iya. Agek ning sak nem lek ning Saron. Ndane res-res poh kuwi. Ha iya. Nemplak kon nemplak kene. Lah ya ta le kimpul jreng. Ya, utawa mbilung jreng. Ya. Terus burine ki burine kimpul kuwi Kiwarinso. Ya wis padha pirsa Kiwarisa. Heeh. Gosek penyiar penyiar radio nang gosek. Ya. Terus burine Kiwarisa kuwi Once. Ya. Wah. Iya. Iya. Siti Mati Karos. Iya tuh. Ya Mbak Ros. Oh, kok Mbak Ros? Kuwi mengko nek dijeluk Mas Ros ngono ora gelem. Oh, iya. Sosmi Aros. Ha iya Sosmi Aros. Hai. Terus mengulon kuwi mentok. Gondo lawuh. Iya. Mentok gondo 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 nendro ya ya terus sing nabuh bunang penerus kae kae fetise bunang. Oh angger roh bunang ki wis kemut-kemut wong e. Iya mula bunang sepirang-pirang dibolongi dinggo ngapa dinggo alat bantu. Kepiye? Karo patung kalu. Mister Bob. Popo babi. Bobo. Mas Semplok utawa Mas Sigit. Oh iya. Jeneng asline ka ora tak sebutke ndak, Dro. Ha iya to. Iya, terus maju ning ngarep gambang, ngarep bonang kuwi sing ngastok gambang kuwi dalang. Oh iya, menika Pak De Sumar ya utawa Ki Sumardi Purwawasita. Oh iya. Terus bali ngetan meneh ning nggon rebab. Ya. Ana nggon Wiraswara sik urutane. Iya, iki ana Mas Tukul Rahwana. Iya. Iya, iya, iya. Iya, iya, iya. Iya. Mas Parti. Iya. Iya, terus sing sijine Mas Parti kuwi Mas Parjo. Oh iya. Meng Kakang Adi kuwi. Iya. Adil. Terus ngarepe Mas Parjo sing nyekel apa kowe? Engak-engak. Ya. Rebab kowe jenenge Mas Indra Bekti.
kok Indra Bekti ya, kowe Mas Indra, Dian Indra Nugraha. Oh ya. Kowe aja nganti apa? Kowe aja nganti dhewe dodol apa duwe konter ya. Mergo sing dijipuk mesin wong gawe konter ki jenenge ngarep dhisik. Iya. Misale kowe kowe gawe konter ning Gareng Cel. Iya. Petruk gawe konter ya Petruk Cel. Iya. Nek nek Mas Indra kuwi mesti ya Dian. Dian seluler. Iya. Nah, iya tok mlane. Iya. Terus ngetan meneh nggon gender ya tendangan wah jebolan MNC TV Ronaldo Wati tikutik-tikutik pala botak ayo iya Mas Setyo Hayu Konto Laksono iya Mas Setyo Hayu Laksono iki saka Borobudur oh iya nek sing manjak iya kuwi jenenge Mas Galuh oh iya oh nek sing wingi sing manjak Mas Galih oh iya Galih Etek iya karo kakangnya Mas Galih kata jaban Mas Nanang Hendrianto oh iya ini bisa gendakan ini Mas Galih Hetek karo Mas Nanang Hendrianto izin ya wekasan digendani Mas Tawon Galuh Tawon Galuh kundulit Mas Galuh iya ngawur ora bakal ora iya terus sing ngendang iya kowe kok anggar aku mau nganu Mas Roni kok kowe njur jadi pati kowe ndek kenangan apa nang kono ora dini gua kowe wis kena ya rere kaya ta ya sing ngendang kowe panjenengane Kironi Awe ya Awi au ora awe iki singkatan apa Adi Wagimen ya ora kok Kironi Ahmad Wahyudi korone Adi Wagimen wae ora ah nek sing nyelentem kuwi Mas Pinto Dewa iya Nalendra Ngamarta Rat Prabu Pinto Dewa ya Ghost Rider ya kuwi kembarane Mas Parjo iya nom-nomane persis glelenge ya padha iya iya mulane iya nembang reng nembang duh wis setengah telu wae. Oh ya wis kayak tunjung wae. Iya. Ora ya sing klasik-klasik sik. Ya iki mau ngedeke warang gonten, warang ngono. Oh iya, ya. Kita ngapa nimbali Dik Mega. Oh ya. Di sepati kanca-kanca. Iya. Niki ken apa, Mas? Wah, yo iki ya omong kaya biasane kae lho, ndak tak lakon kon apa. Kon nglikaran ning kono. Ah, penak. Heh? Penak? Iya no. Lah turu ngantuk to. Mun njaluk diklekari cah.
dengkule melocot. Ora. Ken nembang napa? Eh? Ken nembang napa? Yo atur kula nuwun sik nang ngarsane para warga masyarakat. Nggih, warai. Ku warai to. Iya warai. Apa sugeng enjang Pak Bu ngono. Nggih, sugeng enjang Pak Bu. Nah, kula nami kula Dewi Mega Prastiwi. Nami kula Dewi Mega Prastiwi. Kula saking tratah ngunut jeruk legi. Kok iso? Eh? Omahku di kono. Udu to? Udu. Ya wis digawe kono wae ngopo to sewengi kok pisan to. Sapa sing ngendika mau? Bener. Heeh. Ya, saka ngendi? Ponyong. Oh, dari Ponyong. Iya, i. Heeh, ya i. Saka Sawit Gebang Ponjong. Kula wonten mriki. Kula wonten mriki. Mboten wonten mrika. Mboten wonten mrika. Nggih, matur nuwun. Nggih, matur nuwun. Bi manusia. Tirono, bi manusia. Telia Ki Yusuf Ansor Kentir ka. Hah? Iye Ki Yusuf Ansor ka Kentir. Wah, ngece to iki. Aku wingi wis diece penyaran ya. Lah piye? Diece piye? Kaya Resi Bisma. Kaya Resi Bisma malahane jengges kowe gundulmu tak pecah ya. Oke, okay, emosi tenan lho. Emosi, aku ngasih ra, aku ki mongko ra emosi karo kowe. Aku ki kalau mongso noleh nengan ki nggo ngedemke emosiku. Malah dianggap nesu. Mamu ki malah ngece lambene ada. Oh, lambe. Nggih, ki nembang napa, Mas? Are nembang apa kowe? Lah wau wonten pamundutan wau saking Pak Haji Lukito. Iya, apa kae, Mas? Ular kambang ning masuk oh. Ngadeg iki piye? Ya aku bar iki. Ya apa sak karepmu? Kadung tresno apa sing pelok apa sing slendrung ngono. Njen niki seragenan ta Pak niku? Oh. Yo nah. Sik pamundutan wingi niku napa Mas? Sik dereng dipinangkani. Ana-ana ninggal katresnan sing ngakon minangkani kowe. Nggih. Terus ana wisa tresna sing akon minangkane kowe ning urung diminangkane. Iya. Nggih. Arep sing endi sik? Heh? Ninggal. Ora wisa tresna wae. Mboten. Wingi bar muni. Racun aku nek nganu piye? Lah padha wae lah nek ninggal ya malah ora karo. Ya pilih ninggal gek golek liyane ngono. Iya. Tunjung bang. Jurnas. Ayo, apa en wisata terus nawa ya? Piye to? Yo karepmu narot ninggal yo kono yo. Aku yo ming lagu to, Mas. Lah kowe kuwi yo. Apa? Ninggal, Mas. Heh? Ninggal. Wis kono. Yo ora ngono lagune iki ninggal katresnan ngoten lho, kok senengane. Ayo kok bandem lho kowe. Oh. Ayo. Yo.
ora nesu lho. Apa? Ora nesu. Lah ngapa nesu? Iki mau kor lagune iki ninggal katresnan. Ngono lagune tok. Nek tutak tuduhi WA-mu. Ngapa? Chattinganmu. Padha karo lagune. Apa? Ngapa reng? Kowe ngapa reng? Wis ora. Ngono kandhane kok wis gak lungguh. Jeng-jeng. Eman-eman dingklike tak gobali kok. Ya. Ndak keju dingklike. Ha iya. Walek slendro. Ni no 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 no. Oh. Ngapa ngliwati sak wilah. Ha iya. Ayo Sewandara. Wedi, wed kedhi. Wedi lak mbayat. Oh iya. Sowan ndro kedhi wihat nono ya tunjung pang tate ngune caritane andale rosang prabu sosro bau ing mas mati aran pate Wondo lelapuan nipun
tan kinolong tri prakoro kuno kodo puruneng kang tenan tapi nuhani nuhani prahutama.